Aja
ana apa mak ki ngono ya nduk luwih dikek kowe karo aku ngaturake gening panuwun wonten ing ngarsaning Gusti Kang Maha Kawasa. Dene wektu iki dina kowe lan aku dikeparengake latihan nglimbuk karo nyangik ana ing desa kene. Iya, Mak. Kang kaping pindhone ngaturake genging panuwun wonten ngarsanipun sedaya para kadang panitia. Rikala semanten rembakipun sampun ngumpul golong gilik kula ingkang kedah nyangik wekdal sak mangke wonten ing dusun ngriki. Kita kese tekan kene kuwi awake dhewe nadyan ta ora nganggo biaya, ora ngopo-ngopo wong neng nggone dhewe nduk, ora nganggo biaya kepi ya tegese iki kowe lan aku ora mikirke perkara biaya. Wis diparingi kesempatan pentas ana ing kene wis matur nuwun ya nduk. Iya Mak. Ingkang kaping telu ning agerake gening panuwun wonten kapangarsanipun wilayah ngarsanipun Bapak Dukuh ingkang salajengipun ngaturaken genging panuwun wonten ngarsanipun Bapak Kapolsek saking Dan Ramil ugi rawuh, Ibu Eri Agustin ugi rawuh ngaturaken genging panuwun. Ya wis muga-muga kowe lan aku sesuk sak tinggalane aku lan kowe bubar nglimbuk karo nyangik desa kene bisa ayem tentrem nduk. Iya Mak. Sing bisa sing sekolah ya enggal padha lulus, sing nyambut gawe ya do entuk duit, sing padha buruh ya kerasan. Nek wis entuk duit aja dienggo dolanan selot. Mergo sing dijenengke judi kuwi ora apik. Ket jaman seprono nganti seprene tembung judi kuwi ora apik. Ora ana sejarah lan kahanan wong sing judi kuwi bakal sugih, anane bangkrut. Iya, Mak. Bengi iki kowe lan karo aku diparingi papan kang jembar. Diparingi padang lampune. Kowe lan aku bengi iki nggone ngeramekake anggone kajat sedekah. Tegese sedekah gedhe nek cara ngriki, nek cara ler ngriko rasul utawi majemuk umum. Banjur iki kanca-kanca sing rawuh dina iki saka ngendi wae yo. Iki kanca-kanca komplit seragam. Seragame ora karu-karuan. Ana sing abang, ana sing ijo, ana sing lorek, ana sing urung lunas. Ya wis ora apa-apa. Ana sing golek silian. Ana sing nganti tekan gune Agus barang. Bengi iki direnggani para kanca kancaku kabeh. Ana Mas Satriyanto, wiwiyagane panjenengane Priya Surisna, dalang saka Wintaos. Kondang garwane Ibu Lasmini. Aku uga ngaturake genging panuwun wektu iki dina adikku dalang kondang panjenengane Dimas Putra Tanjung uga ngrenggani dina iki nduk tak jaluki tulung kongkon nyambut gawe ngancani aku tirakat. Para kanca-kancaku bubar mawon ora karu-karuan mergo bengi iki ana pirang-pirang nggon. Sing sepisan ana ning Parang Kusuma, sing nomor 2 ana Ploso, sing nomor 3 ana Curug, sing nomor 4 ana Jambu, sing nomor 5 ana Jati. Bengi iki pancen meriah banget ana 5 nggon wayangan. Bengi iki kowe lan karo aku biasane ditunggoni karo wiwit
tinggalane Mbah Warsa. Ning ora ana nduk mergo ngeboti le rembugan ki dhisik ploso karo aku. Mula bengi iki ora tindak rene. Ya wis ora apa-apa. Bengi iki kowe lan karo aku ki di sindene ki ana 6 sing loro meteng ra mangkat. Sapa? Sekretari sapa? Sing ngetengi sapa kuwi mburiku ki Degya Kala Sarjana kuwi. Bengi iki sindene ana 4 wis men tetepungan dhewe-dhewe. Kana ditepungke dhisik sing pinggir kono wis rasah. Wong nika ki sing ngrenggani para kanca-kanca. Amarga masyarakat ngriki sampun tip ana wis do ngerti niku ki panjenengane Ibu Tumikem ingkang ngrenggani para kanca kancaku kabeh. Dadi suku baune para kanca kancaku kabeh. Ibu Tumikem dalu niki anggenipun rawuh dipun dherekaken putra keponakan Agus saking sono Keling. Matur nuwun Mas Agus. Aku sesuk munggah tambahi lho Mas. Wah aku nggo tukang ojek. Ya wis gampang. Kok ngono kuwi gampang. Nadyan to wis diprail-prail aku kira kumanan apa-apa no problem. Padahal wong tipis. Ya tak sembadani. Monggo kula aturi pitepangan langkung rumiyin dhateng masyarakat ngriki. Kuwi sing saka Rongkop. Mara. Asmanipun sinten? Sugeng dalu, Pak. Ya. Nderek nepangaken kula Via, Pak. Via sapa? Via Panduwinata? Arifia. Oh. Arifia saking Jero Udel. Oh. Mula kaya jamur pudel kuwi. Ya, Mbak Via saking Jero Udel menika sinden adoh banget lek ku golek. Bengi iki sindene do ora selo kabeh. Mula kula kurang pono. Anggere kenalan karo sinden-sinden kula ming njaluk tulung karo David. David temandang. Njuk niki entuk Mbak Via. Mbak Via menika sinden ingkang kaloka ing jagat wonten tlatah Wonosari. Mboten nggih, Pak. Wau. Belajar, Pak. Wis wingi mawawan mau sore tekan nggonku rada telat. Telat tekan nggonku le dandan rada kesusu-susu. Mula sing dienggo ketok yo ducelak ku mau celak tukang ku mau. Mongko ya rada modhok sinden gelungane nganggo kembang kaya kuburan anyar. Monggo niku sinden aja sembrono kowe Cil. Iki sinden urung rabi lho Cil. Iki sih gadis. Iki sinden iki sih gadis kowe aja sembrono. Monggo salajengipun kula aturi pitepangan. Kula nggih, Pak. Ah iya. Oh sadis temen to dalang ini. Sadis kismah. Nggih. Sugeng dalu Pak Dalang. Nggih. Kula Iis. Iis ngendi? Gabuk. Gabuk. Wah. Nah, kuwi sinden murite wong njelok. Kuwi murite Bu Maryati sing dodol bandos nang njelok. Murite. Sinten to, Pak? Lha jajalan Gus. Kasatan banyu Mas Agus dadi sange. Nggih, Mbak Iis saking Gabuk. Niku identitase Gabuk ning saiki ora tau ning Gabuk. Mbuh nendi sak ploke diupakara karo sing ngedram ki angel golekane. Ampun Ning gawe nggih, Pak. ning yo kula matur nuwun sanget sakniki Mbak Iis le nyinden jan rada apik. Sinau terus, medhun terus
Rada apik. Medun ten pundi to? Ya medun embo papanmu le ngekos ki ning ndi aku ora ngerti. Gusti Allah. Mau awan tak golek iki jebolane le Parion. Le Pariono Lurah Pripun? ora nang kene. Pripun. Nah, Ya. madosi kula sakniki ten Klaten, Pak. Oh, Klaten. Jee. Nyambut gawe apa? Non, Nyambut gawe apa? anu Laden namungan. Laden. Sing kok Laden iki sapa? Sing kurun-kurun. Ah ya. Nggih. Ingkang sijine kas, Mbak. Monggo, Mbak. Siji kas ya sijine. Monggo pitepangan. Ngaturaken sugeng dalu Mbak Yu Limbo, Mbak Yu Cangi. Nggih. Nggih nderek nepangaken nami kula Ria. Ria sapa Ria Jenaka? Apa Ria taman? Jenaka nggih saged. Oh ya. Menika sinden saking Giri Sekar. Sanes. Giri Mulya. Oh, Giri Mulya Panggang. Saking Kadisobo. Ah, Kadisobo. Ora aku kira demenan Giri Sekar, wis ora tau aku kok. Giri Sekar kira ana sinden ngene. Mangga dalu niki kula lan panjenengan dipun aturi rawuh wonten ing Dusun Jati supados paring panglipur dhateng sedaya para masyarakat ing Dusun Jati. Monggo panjenengan kula aturi nyekar apa? Apa niki ora ana WA, ora ana SMS. Apa mergo ora tak buka? Ya. Murwakani tembang ya. Podang kuning we. Maro dibawani podang kuning. Aku tak udut lagi kecut. Piye? Si sapa wong rongkop ku mau? Via Pak. Ya. Via Giri Subo nggih Pak kula. iya pemekaran biyen Giri Sobo saiki ana rongkop. Rada berno enak. Maulid dandan ning nggon aku tike ana bojoku nek ora ya tak kisruh. Monggo. Nadyan wujud temong peksi Jengkoke goleki si podang kuning ipo bunga nyanding bisa dadi tombo
monggo. Esuk awan ning omah wis ora krasa kaluyuran anggolek isih tak sayang moben miterangonku goleki ora krasa esuk awan kanthi bengi iman yen kleyang tak sawang mencok ing empang kekencangan tak idik saka kadewan sarwi ngoceh dheweke ngalih bencokan tak suwat mbok aja ngeci padang kuning agawe pikirku komeng acelere tiren tak sawang tambah manis bunga yen lakon nyanding sirat ora bakal atiku kegimbang liyan yen si podang andut totan keperanan ora mencok atiku sang saya datra tak seranati sedepikan mulut dipedok Wis dipinangkani
tembang podang kuning. Nggih, matur nuwun. Saiki ora kena nganggo ngaso. Mergo bar iki aku rada temenanan. Ayo Agus tekan kene iki ya digunakake. Aja mengkongkon ngrebab kowe. Ya kene mayang tak kendrangi. Tahu aku ki tahu dijak Agus ning alun-alun ana festival ketoprak tunanetra ning alun-alun. Aku dijak. Ah, ketoprak iki sing gandrung Marprana, sing digandrung Marprana. Dadi gergeran. Ana sing arek tiba saka panggung barang. Monggo Agus. Wektu kuwi dadi apa kowe, Gus? Dadi cangkem. Ya, kalau Gus paringi bawa pepeling. Bawa pepeling Gus. Nadyanto kowe iki ora ngerti ali bengkong. Pokoke iki kudu dipinangkani. Mergo ning kene iki jane akeh Gus, muridku ngaji ning kene iki. Ana sing urung tamat, ana sing wis ngerti, ana sing bubar ngaji. Niku sing nyaron lho Kang Wajiut. Niku bendina mbiyen jaman ngaji mangkat terus ning ora ana sing nyantol. Ngoten. Lah saniki kon ngaji yo wegah mikirke sesuk arek nonjok. Mangga Gus. Nggih. Saniki ini. Ayo sok minggu. Sesuk sedeng panggungnya kukut. Iki ora penak banget to. Ora penak ya miring. Ora penak miring. Rukun Islam kang lima puniki. Apik tenan. Nggih. Mboten pati ayu. Yo apik. Terus katindakno mring para sesama aja padha ditinggalke suarane jos. nggih ming swara niku yo jangan liyane ora Suarane jos. Aku tahu tekan pripun aku tahu dolan ning gone Agus. Takoni, "Pak Iko, bojoku ki ayu ora to?" Lah ya mbuh Gus. Lah mau ngrasake kepiye? Enggak. niku sing tak rasake kudu ayune kok Lah. Njuk apane? ayu kok dirasa Njuk apane? mang tekon sigun niku sing pun pengalaman Sembrono. Njuk apane? Nah ora ayune ki njuk apane tak takon bandem cepolo. ayu niku didelok mongko cetha kula ra iso ndelok Ya, terus nah sampean niku ya jan ya ming trembelane wis ge mara nyuk sidan. Kula kangen nih kalian jenengan le nyuara ngoten niku. Suwe ra nyuarani kula kok. Nggih. Mas Agus, Dalem. sampean lan kula iki dinggo nrimo ing pandum. Mau kula nrimo kok, Bu. Kula nrimo. Kula kalian panjenengan ora wis suwe to lebih Nah, tetangan. nggih kula nrimo. Sesuk niku radine kula nggih trimo kok niku. Apa iya? Ora percaya niku nek Tenek kabare tekan Sleman ora tak nehi. Ning trimo tak unek-unekke niku si Mas. sedaya menika nek Pak Eko rak wis Wah, pun menggalih monggo. piyambak. Niku ber budi bawa leksana. Nggih. Sinten-sinten napa niku penyayang sapa-sapa disayang. Niku sinden barang niku termasuk disayang.
Bola Sing banget. tak seneng iki ra ono sinden. Napa? Ra ono sing tak seneng kok Pripun? sinden ki ra ono sing jiwa seni sing seneng aku. Lanjut pripun? Ora ono. Sing ono? Aku wegah senengan karo sinden. Oh, bener. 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 Ampun senengan sinden. Sinden niku anu Ya jan nek nggon senengan karo sinden aku kalah karo kowe Gus. wis rampung. Ya. Ditake. Rukun lima puniku sahatate kang angka siji kang angka loro salat dene kang telu cengkok ki men disinau Dik Putra. So, nek mayang dinggo. Aku ki ora kok warai wis pinter ya, Ter. Oh, niku wong kebat liwat kok niku. Ah iya. Nan Dik Putra niku kebat liwat. Wingi miyaga ning Topak Nggih. sound sisteme rada ora kepenak. Terus? Dadi ming ngading. Oh. Pripun iki, Wan? Lah mau kepiye? Jebulane esuk-esuk agi konangan le masang kleru. Sesuk meneh anang ki le sinau sing tenanan. Nah niku nggih pelajaran yo cange. Ah, nggih. Napa-napa niku nek le pasang kleru. Sak teruse mbok yo pisan pindho kleru suwe-suwe terus kleru. Kleru. Kudune ning jempol sikil ning jempol tangan. Nah, ora ya kleru to, Gus. Ah kleru. Niku nggo pelajaran kaya sigun barang niku. Nah, Sigun ki yo ikut apa? bola-balik kleru basan bener metu siji meneh. Ngono kok iso bareng karo anake. Lah le nyambut gawe yo ya apa. Amang delok ning ora ming kakaya Kakang Adita nika bocah ki kang kuwi karo anak. kuwi ngawan wis iso ya, Gus. Lah mula niku lho, kok bapak anak kok ora gelem ngalah Mas. Iya. Putune karo ragile iki Rak padha. Ya, padha, heeh. Nek ditarak kaya kembar. Nah, kuwi jane kepengin mau-maune. Lah mula kepengin anu anake le dadi mantan tak terus kono kepengin. Ah iya. Enggak. Ramadan nindakno poso kapat ya akad. Kula diganggu sigune. Iya cange. Kita kok ngono kok misuh lho Mas. Engko aku mayang kendang ngono. Emang aku nek rasa yuta ora menyang. Praku. Enggak. Ping 5 ngibadah haji. Terus. Cangkeme solo. Ya. Kun Islam sampurna. Ya, ki sindene ana papat kur. Monggo, kur papat. Monggo.
Pinanggani menika wonten serat nyuwun siji nyuwun jog ingkang nomor siji nyuwun sesideman ingkang nomor loro nyuwun caping gunung ingkang nomor telu yen ing tawang ana lintang saking Sinoman si kethek putih saking Sinoman Jati iki saka saking Sinoman Jati ingkang dipun pandhekani panjenenganipun Dik Rahmat. Wingi Rahmat njaluk lakon wayangan ki tulak kethek. Ning ora ana sanggitane tulak kethek.
Menika ingkang dipun dhisike sing ndi iki? Sing didhisike sing ndi? Samping Gunung Keri mawon. Iis ki ket mau urung nyambut gawe. Ya Is, monggo sesideman. Nah, iki nek nembang sesideman kowe cocok banget kowe. Angel dalange angel. Wes mesti cocok. Mbok kula sik gentire wis pripun lho, Pak? Lah mbuh. Takono karo Rohmat. Piye? Liyane aku. Sesideman. Kono Is, sesideman. Ah, dibawani. Niku enten anune mboten keterangane mboten niku. Keterangane apa dengkulmu melocot ora ana iki. Gur lembaran lho kok yo akeh lho njaluk iki. Yo mengko. Jan ngejek dengkulmu maca. Sesideman. Wah, apik iki. Aku tegese tembang sesideman ki aku dhewe yo judul. Aku dhewe yo judul ora ndeweni. Lho kan murid jenengan kula niku. Ya aja ngono, beda alur, beda cerita. Nek Kang Sarjono iki lho sing mutuh. Sarjono ora rampung-rampung nek ora dadi. Butuh banget. Anderek santai wae, rasa kesusu. Mboten. Iki niki dirungokake karo panjenengane Lek Padi. Lho nggih to. Lek Padi Segreng. Sebrono Wirak Pari. Padi dan Kapas. Mangga. Sowan menyang kutha gedhe kutha gedhe ora kutha gedhi. Wong ya cetha gedhe ngono kok ya jenengan. Kutha gedhi mau ke. Napa nggih? Iya ta, Cil? Gedhe. Kutha gedhi. Bendara terus yung selindang kuning kang saking dene kula mutong mboten ajeng tumut jenengan mleh lho Pak Bijang. Njaluk tak gajul ora melu aku. Ya. Swara kurang permono den wasis mungrung hangungrung marang bendara tiasulestyo pijar ngincangake halis terus no sasideman
sik. luweh becik paten lho Pak Dalang. Ya. Ndak bolong lho niku le ngetrek ngutur Jawa terus seru niku. Ane ra bolong ram. Oh. Ora anu. Ki lek wong ngeprak seru ki supaya ben sing ngegong ki ora ngantuk e. Kuwi wis marai ndredeg aku wingi. Oh, ora ana udan, ora ana angin kok pamit ora arep miyaga. Mangga liwat kincang nge alismu pripun? Lho limbuang. Nggih, sakniki limbuang. wis kek moro malah mecucu wis ngono. Oh, urip ana kutha gedhe kawitan tukake
Nggih, sampun pinangkani menika sesideman. Wah, tambahi samel kemangi apa rokoke wing tenor sing dine. Rokoke sing dineke aku wing tenor. Aku nek anu kaya. Ya, panjenenganipun Mbak Ria. Nika matur nuwun sanget putranipun Ngendang Jaipong pinter. Jan pinter. Monggo kelas pira, Mbak? Putrane iki. Kelas berat. Oh, kelas Tunggal papat. SMK Oh. Saptosari, Purwosari. Oh, nggih. Wis pinter ngendang. Wis sudut durung? Kan niku nglepis Pak Lah, Menteri. kowe iki nglecis. Ya. Wis kendang. Kendang Jaiponge apik. Sesideman yen ing tawang watu lintang. Mbak Ria. Mangga. Pelok. Mangga kaya ngopo? Tak jajale bengi iki. Kaya ngopo? Nung biasane karo priya, saniki karo aku. Yen ing tawang wakil bojone Iya. ana lintang cahayu aku ngenteni marang mega ing akoso suntakon war tane janji aku eling sumedha sing tias ingsun nimas ingsun prasopo sinak senak
Suarane apik, Pak. Heeh. Iki nek urung ndek bojo ngono tak goleke wong jati. Enggak. Dereng ping kalih. Arep rangkepan. Tangis ing tias ngenteni padang rem Wah, penak banget suaranya. Monggo Mbak Ria. Kok